Dusune Jumbleng. Mula teng mriku enten uget-ugete, Pak. Bener. Wong teng Jumbleng kok. Lah Jumbleng arek ngomong sing den uget-uget saka telek kowe ya. Lah iya perang ngono. Ya ora ngono, kok iso Jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek ki mambu. Ora ya Pak ya. Panjenengan ngertos Telek apa kabeh mboten? mambu. Telek mambu nek telek iki. Ora iso Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya mambu. Iya kok iso. Delok to, Reng. Miki adoh kaya suarane buanter iki lho. Nggih. Emanipun nek nyekel miki lho adoh. Niki iso namung banter. Sekilan. Lah ya. Wingi malah mikir teng pasar Sleko mriko Pak niku. Jek krungu ya. Sih krungu ya Nduk ya. Gondol kirik ning. Ning kene wis ping pira? Daerah Durena. Nah, hitungan, Nah, iki pertanyaan. Selebriti sok Pak. Alhamdulillah. Ah. Ning Duren. Hitungan. Sopo ora kenal Eka. Sing kait. Lho. Nggih, pisan iki dadi Agak bisa toh. pun ping kalih derekne Pak adikipun panjenengan. Oh. Pak Cahyo Kuntani. Nggih. Itu tadi Pak. Kuntati ganti toh. Itu tadi Pak. Nggih. Nggih, syukur lah. Alhamdulillah. Wis memperkenalkan toh? Sinten? Asal dari mana? Belum. Nggih, derek perkenalan wonten mriki wonten dalipun Pak Sujito. Nggih, Pak Cita. Inggih menika kula Eka ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang derek sowan menika saking Sragen. Sragen iki lah Bapak, kabupatene. Ibu sedanipun inggih. Heeh, Saking kecamatane? Kecamatanipun inggih menika Sukodono. Kecamatan Sukodono. Inggih. Desane? Desanipun menika Baleharjo. Baleharjo desane. Desa. Mongko sak ngesore desa ta senten. Dusun. Dusune ngendi? Dusune aku mulai saka Sragen. Heeh, kotane Sragen. Kecamatane Sukodono. Sukodono Mesti kecamatan. Pak camatku ya ndelok seneng. Lah iya nonton streaming. Terus kelurahannya Baleharjo. Baleharjo. Dusun. Dusune Jumbleng. Dusune Jumbleng. Mula teng mriku enten uget-ugete, Pak. Bener. Wong teng Jumbleng kok. Lah Jumbleng arek ngomong sing den uget-uget saka telek kowe ya. Lah iya perang ngono. Ya ora ngono, kok iso Jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek ki mambu. Ora ya Pak ya. Panjenengan ngertos Telek apa kabeh mboten? mambu. Telek mambu nek telek iki. Ora iso Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya mambu. Iya kok iso. Aku wis tau mara ngene kae sing pindho ya, ning ngono ya. Isine foto telek tok. Nggih. Aku takon wong arep ngene ka. Aku wis 2 kali ngene ka. Arep teng sampeyan tindak ning ngene Ning iki. Jumbleng. Dek ora ngerti. Daleme Mbak Eka prihatin ning sene pundi? Eka prihatin iku sinten to, Pak? Eka uget-uget ora nek sekena. Bareng aku takon, Eka Jumbleng. Wong mriko lagi ngerti. Inilah dia, sinden dari Jumbleng. Nah, iki. Ngono wajahku nggo wajah sapi teng. Niku saestu pancen yo dusune dusun Jumbleng kok kira. Nggih, aja masih sinden saka sapi teng kokono lho, saka pos kampling. Walah. Hebat aku. Sinten iki? Wah, kula bintang tamu ngeten. Ah iya. Terus diterke oleh Pak mriki. Mume lak Pak panitia to. Panitia nganterke. Aku diterke hansip koyo maling aku tenan. Tekarak rene. Lho, wah mlakune waduh, Pak. Aduh iya. Aku mung kemep to, Pak De. Heeh. Tak bisa tujuh laras ning kono. Alhamdulillah wis teko aku ngono. Lah kok mapku sik bablas terus. Be sik rene. Untungnya aku mau numpak mobil mereke Apa mobilmu sesuaikan apa? dalane kene. Apa merekmu apa? Kan gange cilik ora iso numpak mobil gede. Mobilmu apa? Mobilku mereknya Vespas meng. Espas. Espas. Vespas. Ora Vespas. Ora enek sing isane nunut. Espas. Kuwi mobilku wis rasa dinyang. Wis pas regane. Vespas. Kok iso mobil Vespas ki piye? Espas. Enek mobil ki balapan ki ora tau menang. Apa? Carry. Mobil carry. Ndang gak apa? Mobil. Enak mobil sing duwe wong wedok. Lah ngono lho, Pak. Suzuki. Wah, ora penak numpak Suzuki. Lah penake. Penak numpak Innova. Kok iso? Wah, numpaki Innova iki penak, Pak. Oh, numpak Innova. Mentul-mentul. Oh, Innova sah Banyumas ya to? Innova. Oh iya. Aku yo duwe Innova. Innova Lebon.
Rebon. Inopa Rebon. Rebon ini nek lunas wong sik lebon kok. Bener Pak, Indopane rebon yang bayar lebon. Dadi Inopa lebon. Tapi tak jo rene kan pas iso mlebu-mlebu cilik-cilik ngono. Iya. Nggih. Alhamdulillah menika Pak Sujito Porang. Kenalipun. Iki pinter onsek-onsek lho Pak. Oh bener. Tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku tenan. Kau uget sapa ora kenal lho Pak. Sujito artine apa? Pinter. Ambak-ambak bocah mung sak peli-peli. Ngono sebut tambah ili. Ipel-ipel ning luar biasa wawasannya Pak. Oh, bisa dibuktikan? Wow. Sujito. Oh, anu nganggo lagu ngono. Oh iya, Ding. Lulusan isi kok ya. Nganggo lagu sing sinten niku, ngono ta? Alah, lawas. Lawas. Dudu Pak. Sing lagu terkenal Apa? Kalimantan ya, Pak? Ulun tabah. Judulnya. Wah, nganggo PP apa lah? Pak Kangko bertanya sama saya, nanti tak jawab. Aja aku kan lho, nyapa ora. Kowe iki lho. Aku repot Pak. Repot apa? PPA Tata. Aku karo Pak Kangko ya bingung wis ora TikTokan ya Pak. Pak Do, Mas Guru nyuwun kendange. Ya. Diringi. Tak kira sinten niku. Ya. Kendangane piye? Ya kendangnya biasa lah. Kayak benih niku. Oh iya. Oh, saya tahu awor berarti kok Ya ayam. lagi iki. Kayak omben berarti paham ngono. Nggih. Lah entah diken. Ngerti lagune apa ora we? Aku ora ngerti sing duwe kowe kok. Aduh, aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Ndang. Apik, Nduk. Urung. Lagi Ora malangkrikmu ki lho apik ngene. Pak Sujito. Iya. Perhurup. Iya ya. Sae ora nganggo sungkul tak bayangke sing werna perhurup. Enek sing takok lho. Pak Kangko lho. Nah, S apa gitu. Oh iya, bisa aku. S apa? Sungguh sangat luar biasa. UMU. Nganggo. Aku geting. Sujito SU. Oh iya. Apa? Lagune sing neno. Terus aku jawab nene. Bar Pak Kangko tekone nang aku. Bar Pak Ya Kangko. ya, gentenan. Yo. Tak belum, ayo. Kok ngarep S. Ini aku set tau. Aku set lagi pertama. Ya. Oke. Kapan tekoke? Kok sih aku lagi mikir ki lho. S apa? Sungguh sangat luar biasa. Apa? Ulun jadi tambah cinta. C apa? Jadilah juara. I apa? Insya Allah berkah. T apa? Tetaplah berkarya. O apa? Ora neko selalu bahagia selamanya. Ek apa? Amin. Entek pisan kok nganggo ek barang. Sujito ada nganggo ek. Bener apa? Pak Sujito. Pak Sujito. Iki angel lho merangkai kata-kata secara spontanitas iki. Nggih. Nek ora sinden metune kon jumbleng Tenan, Pak. ora iso. Metu kon jumbleng Sinden anu aja kon jumbleng ya. Sinden berai kuning ngono. Apa Nyai Kambang ngono. Sinden kon jumbleng. kuwi molak Pak Sujito. Ah. Iya toh, Ya. tenan. Mongko sowane neng kene Mbak Eka Uget ki disenengi karo warga masyarakat Durenan. Nah, kuwi lho Pak, iki kon nerjemake pinter. Iya, D apa? Do rukun do selamat bahagia. Apa? Apa? Ulun jadi tambah cinta. R apa? Rukun
selalu semuanya. Apa? Elok banget durenan. T apa? Durete. Pak, Apa? keliru. Kleru to? Dadi ora durenan yang durek iki mau. Oh, durenan yo N apa? Narimo ing pandem semua. Apa? Ayo bareng-bareng semua. N apa? Sahur. Balene N apa? N apa? Baleni. N apa? Nalisir ing bebendu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca Dwija Laras tangan Mbak tangan, Eka betul Mbak tangan Eka. luar biasa. Ngene iki Angel lho. Nyai nembang. kambang ya Cen. Tanpa ada rencana, ada konsep, langsung di panggung. langsung di panggung. Mboten nana mau. Konsep. Tak kira ora tau dikosek ndelok. Nyapa. Ya. Wes Pak Pancen- Dito wes Pak Durinan pun. Wes. Pun. Nek urung nek nembang, Pak, nek nembang. Wah, urung, iya. Ora kenal jendek ya. Kowe nang kene ndek men karo Pak Cahyukun tadi wis ngendang apa durung? Pun. Mbon ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen Nggih. nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Kowe nyanyi, kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka isi Surakarta. Menika Heeh. sinten asmanipun? Angelia. Oh Angelia. Waduh, pengrawite kakong putrine siji Anak tok. wedoke. Wah, iya. Kan nggo kletik-kletik iki. Iya. Kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono ganti kendange karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan apa mboten? Mboten wonten. Mriko nu diparingi napa-napa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih. Tangane sak biting-biting lek ngeplak kendang. Angelia, daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti tanggane Gareng Solo. Solo, Dik. Solone pundi? Serengan. Serengan. Angelia Sorongan. Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah. Iki bapak, Nduk. Engko mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Kok bapak? Pak Gareng. Pak Gareng, Pak Kangko. Kaget aku tak kira dadi bapak kowe sapa Angel. Wah, ora anakku ora iso ngendang kok. Anakku lulus SMA. Lulus SMA langsung saiki melanjutkan. Hah? Melanjutkan ning tingkat Ora, wis nglair keyok Nduk malah. Aduh bisa. Wah, ket dadi meteng. Apa? Diaturke. Ayo. Nggih. Bawani siki. Nggih. Sinten niku Mau moh. Saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. bene Iya, iya. Nanonaning. nggih. Ketingale katon merabu. Merabu ki berwibawa. Nggih. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, ngomong gak nganggo Pak saru mboten. Ora apa-apa wong tembange ngepaske sukun mulon kok. Nggih. Sucita asmanyo. Hah? Mboten saru niki kok. Terus Ora. piye? Ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Semetan juarei. Nanung. Pak Sucita mugi manggih bagya mulya.
Ya, bacake tembange sing ngendang do Angelia. Mboten dites riyen. Ya entar tesen. Dites. Tes keplane piye coba? Aku nek ngendang ke dites. Ya coba tesen arep balas dendam to kowe. Heeh. Dah dites. Dites. Testing. Tuh testing. Testing. Pak Bambang. Waduh, Isi ya lele. kandhane. Wih mahasiswi lagi lulus ya, ya Anjel ya. Isi Wis lulus Solo. toh? Sarjana seni ya. Isi Wah, luar Solo. biasa. Apamu ya Eskar. Wisudane April. Jawabanmu rek Eskar ke? Iya. Jiwa sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Bisa no. Berarti ya pinter tenan anak Iya. muridnya Pak Dodo. Iya. Pak Dodo. Muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Ya, gelagep. Ganti aku. Nah, iki. Pak Bambang. Iki angel iki. Piye, Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh, bar kejegur terus ning salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Enak. Oh iya. Bar kencemplung blumbang atau bubutinya. Iya. Iso iya, enak-enak. Tembange apa Kak? Tembange. Iki ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda, Mei rabi. Wah iya. Urung jek duwe pacar kuwi. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nah, nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Kok Mbak Angel? Oh iya, dender sinden ditinting kendang. Iya. Nggih. Esuk awane omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang midarang gonku goleki ora krasa esuk nganti bengi. Eman yen nganti liya kang awang. Kleyang-kleyang tak sawang menclok ning hepang. Kekencangan tak rindik saka kadungan. Sarapi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Tak suwon mbak ngejeng-ngejeng. Podang kuning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon nyanding sirane. Ngambek alati kagiwang liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Maraman hatiku sangsaya ngandra. Bang Duduk. Sangsanani sentikat puluh benda.
luyuran nang goleki sing tak sayang mubang-mubang midarang gonku goleki awas do jegleng do yang kleyang tak sawang kok ning empang gancangan tak rindik saka kagungan sarawi ngoceh dheweke kae tak suwon mbok aja ngece podhak ning agawe pikirku komik sleret direng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon andeng slirane ora bakal ati kagembang liyan podang andutut Piye penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye Kak? Luar biasa. Hah? Keplane nggih bening. Heeh. Miletane napa-napa nggih cetha. Iso kendangane. Jam-jamane nggih bergas. Enek pliket-pliket preketek ngono ki enek ngono lho tangane iki. Apa sing pliket? Pliket-plikete tangan drijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Heeh, kuwi iso preketek. Muni kret ya kret, muni hen ya hen, tong ya tong muni. Kuwi jelas. Heeh. Cilek adem kok saya mengkret dadi jenglot aku. Dadi jenglot. Bawa sambung wanci dalu karya besar Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Lho, bapak-bapak, ibu-ibu tasih do jenak mirsani anteng, adem ayem ora sing ting brengok. Jan menikmati iki sing diarani penikmat seni sejati iki ya ndurenan kene iki. Lek biasane ngene dhewe gara-gara ana sing nonton ra. Enten loro ning terus kajange nyewa. Wong arek loro kae omong ae kondang bar ngono. Nek to mriki elok ya Pak. Elok saestu. Nom-nomane hebat. Nika tasih kepareng lenggah. Wah, nom-nomane kena nggih contoh kok kene kok. Guyuk rukune. Setia apa mau? Setia Wilis. Setia Wilis. Setia Wilis seragame biru. Ijo. Ijo. Ya, nggih. Oh, interak. Semedulur ta? Nah, semedulur. Kaya ngene lek ora semedulur ora gelem ngomong meneng ae ngono. Aku lagi nek perlu arep digoleke wilayah kakak mriki kok, Pak. Apa ya? Nggih kok. Digolekne bojo kene. Ora nek bojo wis ora. Wis capek. Kandhane karo Kang Edi wis ngene aku kok. Kang Edi sapa? Kang Edi andenge Pak Cito Kang Edi to. Edi sapa? Kae lho. Oh, Karang Taruna ki enek Mas Ari Pujianto. Enek Mas Pujiantone uga enek. Apal. Tulisane enek ngono lho. Jawab apa, Nduk? Sambung wanci dalu. Heeh. Delok Reng, miki adoh kaya suarane buanter iki lho. Nggih. Emanipun lek nyekel miki lho adoh. Niki iso banter. Sekilan. Lah ya. Wingi malah mikir teng pasar Sleko mriko Pak niku. Sik krungu ya. Sik krungu ya Nduk ya. Gondol kirik ning. Mik kok gondol kirik. Iki pamundhute Manuhara. Anu Ka. Mas Zainul. Monitor. Mas Zainul.
Ngerti ora? Nun. Kata-katane ki Reng. Emanipun yayi wis akrami, teges iki eman deman kok sliramu wis duwe bojo. Umpama durung sun ingkang anggarwa, umpama durung aku gelem dadi bojone. Nah, kuwi lho. Kula dimasukkan dalam tembang sambung wanci dalu. Nah, isane mung sambung lumantar sarana utawa HP. Terus Kak. Wong ayu ngrujit wae tenan, wong ayu utawa wong wedok ki tenan. Dayane kekuatane luar biasa lho Reng. Oh, mare kelingan nggodho ati terus ya Pak ya. Heeh. Dayane luar biasa. Ya, ning cerita wayang Kak. Ning cerita wayang ki ana ratu sing gagah, sugih, sekti. Ambruk negarane rubuh, bandane entek merga apa? Merga wong wedok. Lakon apa? Lakon Dosa muka gugur. Dosa muka kuwi ratu Mblegedhu, ratu sugih, ratu digdaya, sekti mandraguna. Iso remuk negarane, mati wonge merga nglabuhi wong wedok. Lho wong wedok iku bayani, ya ta Reng? Dadi hancure merga wong wedok. Betul. Sugih kaya ngapa, derajat pangkate dhuwur kaya ngapa, hancure merga siji wong wedok antarane ngoten. Heeh. Oh, nggih. Iya ta? Nggih Pak. Wis berarti seneng karo wong lanang wae enakno iki. Iya aja. Maksude wong wedok ki ora kabeh sing kaya ngono kuwi. Ning nggih. Merga wong lanang nek wis seneng karo wong wedok budi lali. Oh iya. Aku yang ngono. Kak ya apal bawane iki. apal to, walaupun luar kepala. Luar kepala. Nderekke Pak Kangko iku kudu apa-apa apal nek nggon bawa ya ndak. Ning luar kepala wis nanti mencolot ning monitor. Betul. Sing penting tipine ra mati ya lek ya. Omong aku sore mau bener to. Dawuh. Kopine rung diombe wis dikukuti, kae diganti sing panas. Ganti sing panas mrene. Nggih. Karang Taruna. Nah sing iki Karang Taruwa. Nggih. Taruwa. Lah wis tuwa. Ayo nggih Mbah. Kopi. Kok iso malah ngopi? Ayo to sambung rasa. Nanging wanci dalu. Tanono ingkang ngrubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti Tibake ompake Mas Dodo ya ngulanggam biasa. Sing kedua digarap karo gamelan Bali. Nonano, yuk. gambarmu ngeglo. Sambung kumung
Yo ya yo. Don dawuh. Mendah Apa pe? Harap Gongso Bali Pulau Dewata.
Iki mau anu Mas Gareng karo Mbak Eka. Nggih. Cara kendaraan, cara mobil ngono dimodifikasi. Modifikasi. Lagune sing gawe misalnya Mbah Haji Sukron Suwondo. Kang Ripto Mbah Haji. Nggih, aransemene sing menciptakan dengan gamelan Bali adalah Mas Wid. Mas Widodo sing ngendang niku. Nggih. Dadi diperbarui cara nggih, cara anu ki panganan utawa masakan ki dibumboni neh. Nggih, dadi sing garap tembange lagune Kang Ripto Mbah Haji. Nggih. Aransemene Mas Wid. Nggih. Mas Wid. Perpaduan antara Jawa dan Bali. Betul. Ternyata bisa berjalan seiringan dan menimbulkan harmonisasi yang sangat indah sekali. Iya. Ya ampun. Cah kok iso omongan kaya ngono. Harman kamu diesel kok itu. Iya, ya ampun. Cahaya lepek no iso Mudeng omongan. harmonisasi barangnya. Harmonisasi karo spiralisasi kuwi. Lah iya ta. Karo sambel terasi kuwi enak. Kalian dipun umumaken pangapunten Mas Gareng Mbak Eka. Nggih. Kalau wau panitia saking Winong Gemarang ngrasakaken bintang tamu gandeng Mas Gareng wis terlalu sering rene ya Mas ya. Nggih, Pak. Kok ngersakne lawak sing berpasangan. Ada beberapa pilihan iki tenan iki omongane panitia mong ngono kuwi. Omongane panitia. Mengke sing berpasangan nek mboten Mas Komet kali Slendro nggih Mas Andi kali Mas Gandes. Nek mboten niku nggih anu nika lho uncek nika napa digandengne pokoke pasangane setunggal nek mboten nggih Mbok Indemi nggih setunggale nika suye ngono kuwi mau omongi ngono kuwi. Anu kaning panitia. Pancen yakin ngomong ngono kuwi. Pancen nek mriko-mriko niku kan nggih anune ngoten to Pak. Umpami piyai mreksani wonten YouTube kan nek uncek niku biasane pasangane le Mbok Indemi sing siji kalih suye niku Pak. Iya. Ning ya anu Pak wong manut karo sing ngersake, manut karo sing nanggap. Heeh. Timbangane engko bintang tamune rentuk pasangan ra sida wayangan nggih. Ya. Akhire ya wayangan wae. Iya. Bintang tamune monggo ngono lho Pak. Lah iya. Nggih Pak. Nah aku no apa ndosok anu apa jenenge? Maksudnya piye? Maksudnya dibintangi sapa-sapa aku gelem ngono lho maksudnya ngono kuwi lho. Maksudnya ki Welcome. icik nampa kuwi mau ngono to maksudnya. Ora maksudnya dibintang tamu ni siapapun. Langgih. Kowe yo pas uncek karo susu kedelengmu. Mbak Suyeng. Jadi dolan ning YouTube wis yo. Nggih. Wah, apik ki kok nek kelakon apik. Delalah sing iso kuwi Mas Komet karo Cak Slendro mengko bakal ning Gemarang. Oh, dadi ki sing mau ra sida to? Ora sida. Tiwasar nonton YouTube aku. Ora tak live ke. Ki mau. Oh jenenge selera ya Mas Gareng ya Pak ya. Nggih, selera. Pak Kangkoy profesional kerja. Karena pria punya selera. Kuwi rokok cerot. Jajal sing anu sing jek perawan loro ki lho. Sinten? Sindene Pak Kangkol sing jek perawan karek loro. Oh, no kita Mbak Pak. Wanda sama Mbak Ova. Jajal ki rono. Nggih. Ya ngadeg nduk Cahayu. Aku ya arep minta maaf karo Wanda. Enten hal napa masalah napa Pak? Nek masalah sithik karo Wanda, aku ndak dibatin. Tanggal 17 ki lah aku entuk job, wis entuk job rada suwe ning Jakarta to, Mas. Nggih, 17 sasi. Sasi niki April niki. Nggih. Terus rombongan wis tak omongi kabeh klebu Wanda ki entuk job ki dibatalke arep melu ning Jakarta tanggal 17. Lah adalah kadung Wanda mbatalke job. Delalah ki Jakarta mundur tanggal 18. Gek aku 18 ki ra iso terus dibatalke. Maaf ya Nda ya. Mboten napa-napa, Pak. Maaf, aku rumangsa dosa karo kowe. Mboten. Dereng rezekine to, Pak, berarti. Aku kon nebus dosa, aku mau kon piye aku gelem. Ndang Wan, mumpung Wan. Mumpung bose nurut karo kowe, Wan. Lah iya. Durung rezekine ya Ndak ya. Nggih, Pak. Heeh, nyatane kok ini wis siap, nyatane sing kawegan anu Mas Gareng. Nggih. Sing arep nanggap ki asline mantan garwane Pak Presiden. Oh ngoten. Bu Titik. Titik sapa kae ngerti aku. Titik Puspal sapa. Titik Soeharto. Lah antara tanggal 17 kuwi beliau nyaki pas tindak ana ing luar negeri. Lah diundur tanggal 18 utawa 19. Lah 18 aku ning Demak, 19 aku ning Purwodadi. Dadi wis ora iso diobah-obah. Wah, Jano niku uncek sak pasangane selo Jano Pak niku.
Oke, aku minta maaf karo kanca-kanca sedaya. Mungkin di lain waktu kita bisa ora mung Jakarta engko ijoli sing luwih adoh meneh. Ora mung Jakarta nek perlu tekan Irian Jaya sok bakal ijoli. Amin. Amin. Ya, kita diinterogasi ya cah loro iki arep nembang apa? Ya. Nek eneng mamundhut ya anu, siji bajing loncat, loro apa ki mau? Lali janjine. Mbak Okfa, Mbak anu. Mbak Okfa sing joget, lah sing Wanda sing ngedram. Apa ndak? Sing nyanyi. Nembang, nyanyi. Nggih. Ah, sing kabeh iso wae. Apa kesepakatan berdua iki wong loro nyapa ngono? Ya nyanyi. Nyanyi, yo Nggih. nyanyi apa? Nggih lali janjine mawon. Lali janjine. Nggih. Oke, siap. Aku yo minta maaf yo, Pak, atas kesalahanku. Napa, Pak? Yo kuwi mau, bata kuwi mau. Oh. Enggak mau ah. Hah? Enggak mau. Enggak tak maafin. Bodo-bodo lho Sik iki. toh, kok kabeh iki disuwuni maaf minta maaf. Iki lho, Iya. Pak. Kok Pak Kangko ora minta maaf karo Bu Dwi? Hah? Kudune minta maaf karo Bu Dwi no. Lah jenengan dereng Nek karo genduk-genduk iki Kok minta sik maaf. toh. Nek nggawa mic ki tak minta maaf. Iku lek pas ngadeg tak minta maaf siji-siji. Lah dedo ora nggawa mic kok. Lek wayang ngadeg tak minta maaf. Nggawa mic. Yang Mayang. Aku percaya kowe saiki dadi dagangan. Ini aja kemayu-kemayu. Aku minta maaf ya Yang Sik ya. toh Pak, kok dadi dagangan lho Pak? Dadi dagangan kuwi calone anu. Calone CRA. Calon rondo anyaran. Mayang ki. Heh? Mayang iki Pak? Iya. Nduk, Yang. Mayang. Kronologine piye? Piye yang kok iso CRBR iki piye? CRBR lho ora kowe. Apa CRBR? Cerebre kok iso. Kok iso? Lah iya. Nah, aku Wiwi ya minta maaf, Mbak Retno minta maaf. Bu Rini juga minta maaf. Bu Dwi ya juga minta dan teman-teman semuanya. Minta apa karo Bu Dwi minta minta apa? apa, Minta Pak? cium. Lah, Pokoknya. Yes. Lek dijoli karo Gusti Allah sing luwih Amin akeh, amin iso. amin amin amin. Percaya bae. Eh, Nyatane langsung dek ngibrudul-brudul ana job-job teko kuwi wis mbok menawa ijole ya kuwi ditampa ngono. Yo, coba kaya apa? Lali janjine. Nah, mangga yuk para kanca pun garap. Nah, ya. Engko sing kedua digarap anu, Samboyo. Ayo, Farel. niki Wanda kudu joget lho, Pak. Ya kudu dah. Lah nek kula dhewe gek nek kancane Iki jane sepi. Kula anu iki Pak saged joget namung sekedik-sekedik. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis to. Mini-mini. Kowe mek obasiti wis duwemen lho kuwi. Justru sing medeni iki sing sithik-sithik kuwi Nduk. Benar. Wah, obah sithik ngerti-ngerti sertifikat kadol. Lah ya. Ndang Malah oke-oke. sithik-sithik ora apa-apa. Yo, para kanca, yuk dados. Ubur-ubur ikan lelemu piye Yang Mayang? Ayo, ubur-ubur ikan lele. Aku mau Mau kan barengan ora patek anu, ora patek krungu. Ubur-ubur ikan lele, calon rondo le. Ngono ya. Ya, Pak. Rondo kok bangga. Bangga sekarang itu 2000 Guyune buanter ya mak cukup ijan. Puas. Anjay lo Puas boleh tenan. gitu lo anjay. 2002. Ngapa ijong minggu ya apa?
Kancane Guyu apa ya, Jong? Iki malah do padu Kancane lho. susah diguyu lho, Pak. Malah do padu iki lho. Ya. Guyu apa, Jong? Ubur-ubur ngono lho. Mboten nek ngono kualat. Oh. Asline mayange kualat karo Wiwi, Pak. Kualat karo Wiwi. Kok aku ning guyu mayang aku kualat aku emoh. Iya. Lelakon ki pancen ya kudu dilakoni. Ya. Ya. Lelakon kudu Dilakoni. Oh iya. Oke. Luar biasa, Cung Be. Cung Be. Coba. Tak kasih hadiah, Cung. Ya, Cung. Apa, Mas? Tak kasih hadiah. Ini iya. Buka dari situ, buka. Ih. Ini. Apa? Tak tampani, Pak. Jindanku koclok. Kocok nek iki, Pak. Wah, rondo manual. Manual ki apa? Manual. Kita nggak tahu apa-apa ya, Wan. Biarkanlah yang tua bercengkrama. Polos banget sak dhewe ra mudeng. Ya, Jane wong-wong tuweke mbahas apa? Lah iya. hah? Urusan tuwek kok nduk iki, Nduk. Semangat Nduk Mayang, semangat. Ayo. Janjane kowe Samboyo Putra. Pandai cara manuk sik malu-malu ngono ya ndak ya. Kowe dadi njoget legol-legol ngono. Kok sok jenengmu dadi Wanda egol-egol. Ngono. Ngoten, Mbak. Diarahke Mbak Mayang Manuko. Kan wanita soleha. Iya. Masya Allah. Tabarakallah, Masya Allah. Luar biasa. Solekah. Siap, soleha. Anu kados Mak Cumping itu niku kan Izin. setiap malam kan tahajud toh, Pak. Iya. Izin saksinya teman-teman izin. Izin.
Iya, tajud. Janjane kowe nanti Kau jaket anon. Sing trompet iso to. So inu to. Sisa tak tukane saksofon, Bun. Karo seksualitas. Heeh. Heeh. Kanca-kanca senengane tambah-nambahi ngono lho Mas Gareng Mbak Eka. Nambah-nambahi sing wis enek, ora kok ngrusak sing wis enek, ning nambahi sing wis enek. Maune gamelan Jawa wis enek, ditambahi gamelan Bali. Jangkepi ngebaki ngoten lho Pak. Wah semakin gaya garape Dwijo Laras. Nggih. Musikalitasnya luar biasa. Jadi Pak Kliran itu tidak hanya fokus pada Pak Kliran tapi musik juga berbicara di sini. Iya. Masalah pinter. Akademisi kok ya. Anda nih mangan terasi ya. Iya, luar biasa. Dan Ya, saiki sik karek sak grup. grup apa, Pak? Grup. Nek cah loro kita. Heeh. Berarti grupnya janda liar ngono apik, Pak. Lah piye apa? Apa
Jali, Pak. Iki jenenge rombongan Rojali. Rojali apa? Rombongan janda 5 ju. Rojali. Masalah. Loro niki. Ya papat sisan karo Bu Dewi karo Rena Jongbe. Ya. Gogong. Ya Dik, bakal cahayu. Oh. Ya nek iso dipertahanke rasane koneko. Nek rusak didandake. Wis elek didol. Malah adan Pak dikandani ya. Ya, coba. Maka Bu Dewi, nduk Mangga. wayang. Nah. Disepoti. Dlong, ya. Yo. Yo. Mangga Mbak Cumpe, bat kadas, bat panu, bat budis. Hatiku gembira, siang tak dikira mendapatkan kabar yang gembira. Ayahku telah tiba pulang dari India, membawa boneka yang cantik jelita. Oh sayang, boneka cantik India tak boleh dilirik, tak boleh dibawa. Kini ku dapat boneka baru sebagai hadiah di ulang tahunku. Ayo, mohon maaf izin Mbak Cempek mau nyanyi. Lagune iki lho apa? Loh, kok mandek? Manut mung permintaan wis entek kok. Oh, Bos. Permintaan pun telas. Karepe Mbak Cumpe iki aja mandek, nek mandek gelo Mbak Cumpe iki. Ya wis gelo dadi coy. Oh lah iya. Lah ya. Mohon izin, Pak. Monggo. Maka yuk dadas. Ayo yo. Gak mau pulang, maunya digoyang. Budoran Indonesia yo. Dijoiso. Neng ngendingen ku goleki pengabdate mung pengen ketemu Nadia rata tak parani mong nuruti karepe ngati Bareng saiki ketemu kowe lunga
adalah gimmick ya Pak. Ya. Guruan tadi adalah gimmick. Mohon jangan diambil hati ya, nanti penonton kita jangan dibully ya, itu semuanya hanya gimmick. Kaya ngene lalakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggali gawe gelo ati DJ Omar asoy ayo dengan tinggalku pengen ketemu Tatiana tetap berani menuruti harap hati bareng saiki ketemu kowe lunga tinggalake aku kaya sinandalan aku rojo metes nalusi pipiku yen pancen ora tresno kaya kanca kana sing kasana aja kabeh gelati aku ora ae ae tunggu tak ketemu kecolongan Mas Guru kecolongan masukin kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu sesore yen pancene ditinggalke gawe gelo ati salawase Terima kasih Mas Jareng, Mbak Eka. Nggih Pak Kangkos Sampun sami-sami. kejaken Pak nutuk ning laku.